teka, calone wong loro, Lantik lan Surya Wibowo. Iya, nanging Surya iku juragan pari, sugih lan kondang. Nanging Lantik kuwi cedhek karo rakyat. Mas Latif, longgar ora? Longgar, kenapa, Mas? Bapak yang Mas ingin mani. Sopawi takon terus Mas. Apa piye kan? Alhamdulillah salah sehat. Nanging Mas ingin wae mani. Piye Tep? Anggonmu nyalon dadi kepala desa sesuk? Nggih dipun lampahi mawon, Pak. Miturut kahanan kula. Aku pengen nero piye cara mengolehne atine warga. Akeh warga sing nyengkuyung kula, Pak. Syukur nanging elingo. Dadi pemimpin iku tanggung jawabnya gede le. Nggih, kula njaluk pantungalan pangestune sampeyan, Pak. Yo, yen menang aja gumedhe, yen kalah aja susah. Dadi pemimpin iku kudu iso nyontoni yo le. Nggih, Pak. Tep, tolong cukokno. Wis kap nang lemari kono. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Iya. Wis kap iki nggo dina coblosan ale. Iki duduk jimat apa-apa. Tapi didonga lan pangarep-ngarep. Nggih, Pak. Kula astaken. Mas sampeyan yakin aku Biskar? Yakin iki barengane Bapak. Mugi-mugi diparingi lancar nggih. Nggih, amin. Nggih, kula pamit dadi tenaga desa. Assalamualaikum. Salam. Murti. Kita ndelok wae sapa sing menang. Suara wis diitung. Lantik menang. Hidup Lantik. Mas Lantip, Ono apa? kula nuwun. Nggih, enten apa? Bapak jenengan sedo. Bapak, Nggih. Bapak. Pak, kula menang. Anging Bapak mboten deleng ujangane Bapak badhe kula istahake.